Yeah.
Yeah. Terus ya, oleh kunjungan industri ya. Naik ini, naik ini. Solidaritas nih. Em gom gom ở trên mặt chân của.
Dan sing nggon gudel pindho kanan pisan kok piye? Kiri rong baget kanan sak baget. Ndi? Kita gone Jan Alvaro bojone Novia kudu. Iki. Oh. Barengan bojone Novia ae. Sing kiri dhewe kae opo anten? Sing ngono dhewe. Stop. Oh we.
Ya jangan rupamu tua. Ya gue tomato, ditanggung tomato tambah lagi tua kowe. Ya aku suka tomato nen. Ditanggung tomato, bisa lebih tua kowe meneh. Malah hinang saya. Malah hinang. Kau sewa kan lek kira-kira sak pokan iki kebak lho. Thank you.
payah.
Ini terus ya, oleh kunjungan industri ya, kayak gini, kayak gini. Solidaritas nih. Em cầm qua chứ biết mất chân của.
Eh dan sing nggon budal pindho kanan pisan kok piye? Kiri rong baget kanan sak baget. Ndi? Kita gone Jan Alvaro bojone Novia kudu. Iki. Oh. Barengan bojone Novia ae. Sing kiri dhewe kae banter. Sing ngono dhewe. Stop. Oh we.
Ya jangan rupamu tua. Ya gue tomato, ditanggung tomato tambah lagi tua kowe. Ya aku sekolah tomato nen. Ditanggung tomato, bisa lebih tua kowe meneh. Malah hinang saya, malah hinang. Kau sewakan lah, kira-kira sak pokan ni kebak loh.